Assalamualaikum Mbak Bayu. Waalaikumsalam Bu. Nami kula Wita. Alamate Sembon, Kecamatan Kanigoro, sing Topso wonten Bajang niku. Niki asam lambung kula niku buwenter, Pak. Terus buwenter. Napa nggih MP-ne mboten kula unjuk mergo mboten saged tilem. Nggih. Bu Anas Pak niki jenengan. Panas sebelah kanan apa sebelah kiri Bu? Ngriki tembus ngriki, Pak. Nggih kadang ngoten nek niki gringgingen terus munyer dateng sirah kados stres ngoten. Pipise tasik mboten sakit. Pipise lek nek mboten tilem malah suwering, Pak. Ngantos ping sedasa lebih. Baik. Itu belajar ditenangkan. Ngoten nggih. Nggih. Soale nek nyenengan ajri. Nggih, ajri. Bingung. Niki tambah panas ngedaran. Nggih. Lah niki mangke usahakan ngeten. Pertama, nek mboten tahan nuju MP5, jeneng nuju PSM6 kemawon. Mboten perih nek PSM6. Lek wawone niku BS MP5 kan pon sekeco niko pas sekeco je top soten Bajang niko terus kulo lekas munjuk gadok niko pak ye terus niko benter lajengkan pikiran soale bapak niko kan nembe anu to pak mboten sadar ye panggil penjenengan tasik karih tengah wulan terus barengoten tanggal kawan welas niko tilem niko lho pak setengah tiga mboten sadar malih. Terus tasik kalih welas dinten wau dalu nggih ngoten dadose mboten sagete tilem niku sangke kula pikirane niku nggih gek namung tiyang kalih nggih nggih nek ngeten kasuse mboten amati penyakit berarti mboten usah kantos obat nggih nggih mboten apa-apa belajar ditenangaken nggih belajar ditenangaken terus lajeng ketika kasus kados ngeten kan mboten terus sakit mangke. Makin nek kagungan gadok tetep diunjuk sak tetes ping tiga mawon. Nggih. Mpun kata-kata. Terus lajeng ngeten, ketika jenengan ajri, ketika jenengan was-was, ini kemadare kan mulek, Bu. Nggih, buwenter iki. Pengen pipis, benter, pusing. Nggih. Jenengan unjuki toyo anget, dipencapuri saben kedhik. Kalimat bismillah menangaken. Mboten parang sare kalih mlumah. Nek saged nyenengan sare kalih lenggah. Nggih, bantale niku ngantos 6 lho, Pak. Sendhek ngoten. Kersane ngoten, tujuane napa? Kersane madarane mboten enggak. Nek iki minggah ten dodo panas. Nggih, ngriki panas padahal kula. Kepanggih Pak Suhut niku terapis terus asal kula dahar niku sak derenge ngunjuk terus bar ngoten sak jam kula iseni tajin kalih kunir gang sak jam kula supani sekul nggih kula penyeti kados bayi ngoten niku Pak gang sak jam susu kula toto Pak jane ngoten sangke bingung niku kan apa tiyang kalih nggih niki ngeten mboten usah asli belajar pasrah belajar bersyukur. Ngapunten kagem Bapak Ibu nanopo. Mboten sadare terus pundi Bapak. Tilem lho Pak niki padahal. Padahal tilem nembe lene sing tanggal kapan welas nika Pak. Niku jam kalih 37 nggih setengah 3. Nggih. Niku ngoten, terus ngoten niku kula ingok pun kejang, Pak. Mboten sadar. Bae. Nggih, terus wau dalu nggih ngoten nembe pipis lakas astagfirullahaladzim ngoten. Kok wis ngoten niku nggih ngoten niku dadose kula nggih terpaksa mlayu teng daleme yugane sangke lekne namung tiang kalih niki kula jar niki ambak. Baik, mangke ngeten. Bapak sampe ngunjuk BSM 2 napa dereng? BSM pinten, Pak? 2. Dereng lek 2. Baik. Kan gadah diabetes niku BSM 4 nggih. 4 nggih ngeten. Naik kagem diabetes. Masa ke saya lihat kaki Ems. Bapak Ems. Diabetes itu aktif lah yang menunjuk. Nggih. Sedap. Warna kaki aja Mas bukan telapak. Telapak.
Oh, sabun, bentar. Lihat warna kaki aja. Salah Pak, salah. Disalah. Oke, baik, nggih, Bu. Niki berarti sampun tanggung nggih diabetes nggih. Nggih. Bapak ngeten. Sing paling penting kagem diabetes wonten 3. Jus kacang panjang, seledri, blimbing, lemon, pari. Nggih, niku sampun bendinten, Pak. Wajib. Nggih. Bendinten. Kalih gantosan seledri, kalih seledri kenikir, kalih salamans. Nggih, pergantosan. Tujuannya nanopo, nggih. Tujuannya kersane sarape, peredaran darahipun normal. Kaki sing cemeng niki, ngantos pulih kebanten. Terus ngantos betul-betul warnane cerah. Terus yang nomor 3, BSM sekawan, niku damel ngandapaken gendis kemawon. Tapi menawi gendise sampun normal, mboten wajib. Lah sing pun kula tingali niki kan kasus sing kejang iku. Kula nyuwun tulung njenengan njuki BSM 2. 2 nggih. Nggih, mangke sajane BSM 2 kali BSM 4 sarung pun mboten napa-napa. Nggih. Niki sami-sami diberisi. Terus BSM 2 niku tigang tetes kaping 3. Ngantos supados mboten kejang. Terus saumpami 6 bulan sekali sepindah niku tasih wajar. Ngoten. Terus mangke ketika bapake kejang jenengan mboten usah ajrih. Tenang kemawon. Terus yang paling penting bapake sami kondisi sare edo posisine mboten tentoyo, mboten ten api, mboten ten sing tempat sing mboten aman. Terus jenengan padosaken kayu putih. Minyak kayu putih. Nek saane jenengan kagungan yakoli, dan oleh saking ngantapi hidung, kalih oleh saking dateng ketiak kanan kiri. Padahal ajenge sare niku kula pun kraos, Pak. Tasik dereng salat maghrib niku kan nggih. Dateng sebelah kula ngoten, kok kula jak ngomong niku umpane pun lamun. Terus ngriki bar maghriban ngoten niku pun tilem. Kula kan ngunjuk IG-ku nggih, semprot niku. Nggih. Terus padahal siang nggih pun kula anone IG-ku ngoten niku, Pak. Nggih. Nek tekan saraf niki ringan kejang. Nggih. Niki sing paling pas BSM 2 itu. Nggih, nggih. Nggih. Niki khusus tambah ngatasi niku. Lah sing minyak kayu putih niki wau damel rangsang mawon. Kan paling maksimal 10-15 menit, paling dangus tunggal jam kan sabun bangun manis. Terus makai, mboten usah bingung. Ketika kejadian di atas ngeter, saya minta kita pakai sabun sari, kenapa-napa. Itu wajah. Kek niki, wow, ini kalau kan gak pasik dan baca ini kalau ngusumsi bekatul Pak, tapi niki kalau perai lek bapaknya tasik nih kan. Jee, napa-napa, sayi, leres. Jee, susu ini bisa asal. Jee. Kalih susu lho Pak, parung nggih. Kalih susu pokoke pun manis nggih Pak nggih. Mboten, susu kambing tawa. Nggih. Napa malih dipinten-pinten. Niki bentere niku mboten anu Pak nggih, panggah kula unjuki MP5 nggih. Nggih. Niki soalé bentere ketika jenengan ajrih dikasem lambunge munggah. Tapi ketika jenengan sampun bunga asal lambunge ical. Kados tiang saras. Nggih. Nggih daharan nggih. Tasik. Eco tas. Ajrih lho Pak, tasik ajrih. Tapi ada hari mawon eco dari singkata. Tasik ajrih nggih panggah tasik bening mawon kalih. Pun nyenatan bayi kecil. Sing kula kukus ulame. Nggih, sangke wedi. Niki kan ngeten cobi. Waktu jenengan sakit los matur ngeten iki, madarane kan enteng. Nggih. Lah, paham maksud ibu? Tetes madara niki sakit ketika jenengan ajrih. Ajrih soalnya kan namung teng griya, mawon kula niku dereng nate kalih kanca niku dereng nate hubungan lho Pak, sadangune sakit meh kalih taun niki. Pun tindak, nek jenengan boten sakit tindak dibebas sakit. Monggo. Bapake kados sakit tetep wajar boten usah ajrih. Minyak kayu putih wonten. Minyak kayu putih digosok. Wonten kenging anu Pak nggih. Isoe ayan mboten nggih. Boten, niki kejang biasa Pak. Boten. Nggih, tasik. Nek ayan berbusa napa boten? Piye
Kula wau dalu niku sangke lek gugup niku namung muruki yugane niku lho Pak. Terus kabupaten monggo kula paringi pirsa. Ketika gugup jenengan nimbali putrane. Nggih. Bapake sadar malih pinten jam? Nggih sadar nggih taget lenggah. Tapi nggih pun niki pun melek dereng titen kalih yugane kalih kula ngoten niku. Nggih. Kula nyuwun tulung. Niki gulane tetep dikontrol nggih. Minum toya petak singkatan. Lah sing penting mboten teng napa berbusa mboten epilepsi. Ngedrop niki mantun ngedrop sakit lenggah. Normal malih diterjang. Lemes tapi Pak. Lemes sing dedak ya Mbak. Lek riyen Pak donge semaput wonten pasar donge mlampah ngoten lekne sadar ngoten brot-brot ngoten. Nanti tasik sepindah niku di betul teng rumah sakit di ngantos di anu Pak napa niku dicencang ngoten nggih tiyang wolu niku kalah soalnya tasik 3 tahunan setengah menawi lah make bapake ditenangaken semakin dicancang semakin dikerasi tambah terus kersane tenang make sadar piyada lenggah jenengan jadi tambah santai mawon mboten nggih Bu nggih ngeriki sakit ilam sing boten tenang kula Pak. Nah, jenengan kita nenangaken piyamba. Boten nggih? Nggih. Napa malih? Nyuwun terapis nggih, monggo Mas. Niki nyuwun terapis pripun Pak nggih? Soale kajeng monggo nggih. Nggih. Terapis. Bapak kalau jenengan nyuwun terapi jenengan gak kemadaran pun. Nggih, nggih. Nek bapak nyuwun terapi lengkap persane peredaran darah lancar. Nggih, pun boten usah kersane. Terus jenengan pripun? Nggih. Nyuwun terapi nggih. Nggih. Sampun to. Sampun. Wis mugi-mugi sehat nggih. Nggih, amin. Bapak Ibu tamel sing bungah nggih. Nggih, nggih. Waalaikumsalam.